Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip, ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minal nutfati saking mani. Wa iri lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhrijulan ngetono sapa wa taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal bedota landok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al ardo ing bumi oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine aret. Ayyabasiha to yubsiha sami tegese sause keringe aret. Wa kadzalika wakal qudra alal ikhraj wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati saka urip. Ail ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip saka mati lan sausi itu khrajuna den tokno sira kabeh minal kuburi saking kubur. Bil bina iklan kabangun kelawan dibinakno lil fa'ili maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'ul lan den mabnana maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun. Niku sami-sami qiraah. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah ta'ala rupane an khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum an khalaqakum khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idza antum, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal matene riyen saking lemah. Tantasirun dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maring sira kabeh min anfusikum saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Mengki kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wong wedok min nutfir rijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala binakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika satamna ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri tegese barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat li kaumin kedue kaum li kaum yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunnillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utahe gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lisan-lisan sira kabeh lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam ana sing maca wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam
Walwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh ana sing min bayadin yaiku putih wasawadin lan ireng wa ghirima lan bayat lan sawan. Tawa antum halite sira kabeh ku auladu rajulin wa anake wong lanang wahidin kang siji wa mraatin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibuke Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkon-mengkon kabeh la ayatin yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukna ala qudrati ta'ala tegese nunjukna kudrat Allah Ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh. Bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami qiraah lil alimin kalian lil alamin. Maknane dzawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal. Wa ulul ilmi lang kang duweni ilmu. Wa min ayati lan setengah sanging ayat Allah Ta'ala mana mukum ta turu sira kabeh bile ing dalem wektu bengi wan nahari lan ing dalem wektu rina. Kowe iso turu iku bi iradatihi lan kersane Allah. Kowe karep turullah nak Allah ora ngersakno ora iso rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wa btighukum lan oleh goleki sira kabeh bin nahari ing dalem wektu rina kowe golek min fadlihi ing anugrahe Allah. Tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf niku maknane napa gonta-ganti aktivitas niku jenenge tasarruf. Mboten monoton niku tasarruf. Mulane darane ilmu sharaf mergo wazane digonta napa ganti. Wa tasrif riyah maknane angin silih bergameti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa nggih? Menara iki kuno maknane tasarruf, tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh fitolabil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Yaiku ya bi iradati kelan kersane Allah. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayatin iktene dadi ayat kaum min kedhe kaum ya soona kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburin to sama atadaburin kelan krungu sing gelem angen-angen wa tibarin lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayat ihlan ku setengah saking ayat-ayate Allah yurikum utawi ayuriakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kemi sira kabeh. Iraatukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata ara yuri iraan niku terus di masdarno dadi mubtada muakhir. Utawi oleh merohno ing sira kabeh albarqa ing kilat. Allah merohno ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kedhe wong sing lunga minaswa iki sing boro-boro bledek. Tapi watomaanan Allah ya marai ngekeki harapan misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat lil mukimi kedhe wong sing omah ngekeki harapan filmatore ing dalem turune udan. Wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas samai sanging langit ma'an ing banyu fayuhi mongko iso nguripno sapa Allah bi iklan ma al ardo ing bumi. Ba'da mautiha sause matine arat ayub siha atau yabasia tegese sause garinge arat. Bi antambuta gambar araf yen to tukul apa arat. Inna fi dzalika satamna tetep ing dalem kon-kono kabeh ilmu mazkuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning dene dadi ayat li kaumin kedhe kaum to li qaumi yaqilun kedhe kaum yaqiluna kang dene akal sapa kaum ya tadabbaruna tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Puniki kula terangno nggih niki mun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi riyen nggih lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya terus ngendikane para ulama tafsir nggih ngendikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat niku ya hakikat misalnya urip niku ya ambekan ya urip niku ambekan mati niku mandek ambekane kita takoki misalnya tarife mati kuwi ora urip apa ora ambekan. Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus alamate mati ku. Nek cara medis iku misale napa jantungnya berhenti tapi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku ruwono tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Biyen niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa?
rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati, karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri udah ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qolir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-pentingmu cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mungkin latihan goblok sih, engkau bar goblok terus pinter. Engkau gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati, cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Itu nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jari Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik jong aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku wis parek pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain is bakat ya ana sing njalukno napa sepuro. Lah sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nek cara mriki sing diwacana kulo pengaki apa. Napa cara mriki? Boleh. Enggak cara mriki lho. Fida, nah cara bahasa kitab itu atako. Tahun lagi fida. Bener mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya bener mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis fida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Di fida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku mazhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam mazhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoran gegem itu. Nah sing anake jagunge diitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu yes. Mula bla-bale diundang ra tau teko, perkara niku wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal,
berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi, ndak ketemu, karena bagi Allah nggak masalah, ya masih punya sentimen, ya layaknya orang hidup, ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad tuh ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab maslahate ora ketemu jare ulama, tapi maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'alah ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya wae bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa salat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula Nabi ini tak bantah, beda umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh, karena punya akhlak ya. Cara Nabi ini kuwe ngawur umatku coba pada no. Nabi Musa jelas ngendikan umatku era kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti Nabi Musa ketok keliru nih, jadi sopo saya keterakaat kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedino 1000 rakaat. Kalau gini nate sholat sedino 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan aku ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi ya mau tahu tok, jokon terus. Lo itu kiang-kiang kuno na Ramadan cek kuat lo ya. Terawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 23 tahajud standar piro to? 12 kok 2 amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 iku tahajude 12 witire sita utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sita berarti 13. Berarti 3 guys gawe 20 sik. 20 mbek 13 wis. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan sholat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak terima nggak semeneng ae, no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 waktu ya, berarti kanton pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa ku nangis. Nabi Muhammad semedon bisa nangis. Aku ya pangeran mayubki kaya Musa sing nangis. Kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kaya kuwi ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen.
Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajem sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya'lamu khiddata, pangeran wis hafal mbek gayane dekne, dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Yaiku siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang putih. Kalau nantrang iku ora iso, pokoke bangsa Palestina, tapi ajarane Palestina bukan Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kei Taurat. Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede nih. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus nggawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyok nabi, ora levele njaluk roh pangeran. Terus akhirnya sambar bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno mbek pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing saf awal. Sing saf awal gak trimo salate ning njaba kok wali. Ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok njaba jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Baro kaya sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng saf awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu aja nut. Ora ngeteruske muni saf awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kaya ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mane kok nak salat go guring ya ana ilmune. Cuma mergo nak kok ngarep imame dredeg faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah iki isin mbek pangeran. Nak aku sing atadan nasubidzunub aku iku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik aja kok mau ngaji. Afdol paling soft paling apik soft awal. Terus maksa soft awal mau soft guri iku ya ilmu. Mbok guri ku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Ya berarti sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah. Menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna.
karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno barno ampun wong goblok wae lha iku sing tak anut mulane wong goblok ku barno wae wong goblok kok dipertimbang ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna atuhlikuna to ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 45. Disudo 5 neh 40 pas nganti 9 iku 45 lho pas karek 5 Nabi Musa aja usul kon nyudon neh wah iku cara kesampaian jos tenan dadi karek 5 kan patang kan 50 mari Mustafa iso matematika beda takoki 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro Bos lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan seket berarti nak ping 9 iku cek 5 lah kok katut Mustafa seket disudo 55 ping 9 karek piro karek 5 lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudone pangeran ya mau lah terakhir 5 aku Nabi Musa maturna iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat matem jone keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh itu isin, karek 5 ada 5 sudah mana kan entah lah itu yang kalau lah usul itu mestinya menisan apa ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau ke bumi juga no ben nampak sholat jebule rasito kan malah karu-karuan kan jadi ben sampean ngerti malah nih mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik ngitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar, karena tidak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit, karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusé walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kaleng cung wis dirumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah Kang iku ngawur tenan lha iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikai dhuwit ning kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae lan iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr, itu disebut kulir ruhu min amri rabbi.
Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus? Yo gampang, riwayahe yo paham, nek ora paham aja peksa paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah, enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah, ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki apa cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki jare ngandani wis dhisik. Ngawur. Nang Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sebenarnya mati fakashafna angka khita'aka, tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid itu cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas to dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem, didelok sujud temuk sithik golek duwe akeh, maca tasbih sithik nak jiwagongan